Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur-sedulurku kaum muslimin rahimakumullah. Ana ing saperangan masyarakat Karang Padesan handarbeni sakwijining keyakinan kang nyeleneh, keyakinan kang menyimpang, keyakinan kang ora sesuai karo Al-Qur'an lan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaiku sakwijining keyakinan yen jare wong mati bisa bali maneh. Mula rikala eneng sedulure sing mati jare 3 dina mulih, 7 dina mulih, 100 dina mulih, nek wis 1000 dina wis ora mulih. Sedulurku, iki sakwijining keyakinan kang nalingsir saka ing keyakinan agama Islam. Sebab sejatine yen to wong mati ku wis ora bisa bali. Rikala nyawa dijabel saka ing ragane, nyawa dijabut saka ing ragane, pisahing nyawa oncating nyawa, nyawa ana ing astane Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyawa wis ora bisa bali ning alam dunya, ananging nyawa dibalekake rikala ana ing alam kubur. Manungsa bakal ditakoni dening malaikat Munkar lan Nakir. Zaman semono tumurun ayat ing zamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babakan masalah ruh. Ana ing surah Ali Isra surat kang angka 17 ayat 85. Allah Subhanahu wa ta'ala wis ngendikake, wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Dheweke padha takon marang sira wahai Muhammad ing perkara ruh, mangka ruh iku perkara gaib. Mula jawaben wahai Muhammad, ruh iku perkaraning Allah, ruh iku urusaning Allah. Menungso ora bisa bakal bali ning alam dunya, tilik keluargane, tilik bojone, tilik pakne, tilik anake, ora bisa. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya wis mratelakake saka ing pangandikane Allah Subhanahu wa ta'ala kang Allah wis ngendika, annahum ilaiha la yarji'un. Sak temene wong-wong kang wis tak cabut nyawane, tak jabel nyawane, wis ora bisa bali maneh. Lho saiki piye? Jare neng wong sing kepethuk, wong sing wis mati neng prapatan. Ana sing weruh pakne sing wis mati bali tilik ngomahe ning ngarep emperan. Ana sing weruh mboke sing wis mati eneng pawon utek-utek. Iku reka dayaning setan blingerke marang menungso supaya menungso kuwi duweni keyakinan kang kliru, duweni keyakinan kang nalingsir. Iku mung setan sing membo-membo ingin menyesatkan manusia. Sedulurku kabeh kang dimulyakake Allah Subhanahu wa ta'ala, sepisan maneh ora ana wong mati
bisa bali ning alam dunya maneh. Ning yen wong mati bisa urip maneh iku bisa terjadi ning iku saka kersaning Allah, Allah sing nguripake. Contone ing zamane Nabi Musa alaihi salam, Allah Subhanahu wa taala nguripake wong mati dipecut kanthi buntut sapi. Utawane ing zamane Nabi Isa alaihissalam Allah paring mukjizat marang Nabi Isa. Nabi Isa bisa nguripke wong mati iku kabeh saka kersaning Allah lan iku wis dumadi. Eneng sing ngaku pakne mulih, kuwi reka dayaning setan. Aja mbok percaya iku mung khurafat. Semono sedulurku kaum muslimin, muga-muga manfaat dayani manfaat dunya akhirate awake dhewe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.